Gagak bakar. Arep riyaya Darsi blas ora nyekel duit. Kamangka kebutuhane akeh banget. Yo, nukokake klambi anyar kanggo anak-anake. Yo cepak sembako. Yo bayar listrik, bayar BPJS, bayar cicilan utang lan liyane. Atine Darsi judeg, sirahe mumet. Arep utang sopo? Wong-wong kang arep diutangi racake wis padha kapok. Jalaran Darsi lalat banget anggone nyaur. Malah kepara budidaya ngemplang. Blas ora duwe isin. Ngopo kok delek-delek ijen? Takone Dimun, tanggane Darsi. Darsi meneng. Nanging mripate mandeng dirun kanthi polatan ora seneng. Lah kowe kok takon ki arep ngopo? Arep nulungi aku po? Butuhku ki akeh, kira-kira 10 juta. Duwe apa kowe? Lah aku ki mung takon sih. Kok njur dikon ngutangi duit? Aku ki 5.000 wae ora gablek. Yen ora bisa tetulung, ora usah kojah nambahi mumet. Disantrap Darsi, dirun malah mara nyedak. Si Darsi, aku duwe panemu. Wah, luweh Kang. Sik to, rungokno dhisik. Sapa ngerti omonganku bisa dadi dalan anggonmu entuk duit. Darsi manteng dirun ora kedep. Wes, ndang ngomong. Anu, iki yen kowe gelem lho. Piye yen kowe tawa pijet nang nggone Pak Darpo? Duda sugih kidul desa kae. Pak Darpo mesti kersa. Merga kowe iki ayu, tur semok, pijetanmu uga penak. Piye? Darsi manteng dirun saja ora seneng. Aku ki dudu wong wadon rucah sing lelemeran neng wong lanang. Padake aku ki wong wadon murahan. Senajan melarat, aku ora bakal dodolan ajining diri. Loh, meng mijeti kok mbok anggap adol ajining diri? Santai wae. Wiwitane cen mijeti, nanging yen Pak Darpo njuk njaluk sing aneh-aneh piye? Wong lanang ki sering aleman, ndrawasi. Loh, kuwi rak gumantung kowe to. Yen kowe ora nglagati, ya ora bakal kelakon bab kang aneh-aneh mau. Mbok bojomu wae sing mbok kongkon mijeti Pak Darpo. Wah, bojoku ora bakal gelem. Kae iki wong angel. Lah kene iki ora gelem, semono uga aku. Pokoke aku ora gelem golek wong wadon liya. Oh ya wis, yen kowe ora gelem, dirun mak klepat lunga. Darsi isih lungguh delek-delek ing dhuwur lincak ngarep omah. Dumadakan Wirya kusung-kusung nyedaki. Darsi kaget, moro-moro Wirya ngulungi duit 100.000. Loh, iki duit apa Kang? Aku baru wae putus nomor. 4 nomeran, entukku lumayan akeh. Meh 15 juta. Oh, bejo kemayangan tenan sampean Kang. Nuwun ya. Muga-muga duit 100.000 kuwi bisa tok nggo tuku beras lan kebutuhan liyane. Iya Kang, bisa nggo nyambung nyawa sedina rong dina. Anu Kang, kok kowe bisa titis mbedek nomor? Kowe iki ngimpi apa ngeramal? Yo lagi pas bejo wae. Nomor ki ora bisa diramal. Wong kabeh wis diatur bandare. Kang, yen ana nomor sing sip, mbak aku tak melu tuku. Kowe pengen po? Yen pengen, engko bengi melu aku. Melu nang ndi, Kang? Kuburan. Lah ngopo, Kang?
golek nomor. Tanpa mikir dawa, Darsi celathu. Ya Kang, aku gelem. Peteng dedet, wengi wis ngancik tabuh 11. Darsi lan Wirya kanthi nggawa lampu senter mlaku mlebu alas cilik. Alas ketonggar kang kawentar wingit. Jarene wong akeh, alas kuwi mujudake kraton sembarang kalir demit. Ya Gendruwo, Banaspati, Wilwa lan Peri. Kang, githokku kok krasa mengkiri ya? Ujare Darsi lirih. Wirya ora jawab, malah lakune sangsaya rikat. Darsi ketok kepontal-pontal. Lem laku alon wae Kang. Keprungu suarane napase Darsi kang krenggosan. Arep tirakat ki kudu gelem rekoso. Yen awake dhewe kewengen, mengko demite wis padha lunga. Ora sida entuk nomor sing sip. Kandhane Wirya. Demite sapa to Kang sing arep disowani? Gendruwo kang cumandhok ing wit ringin pojok kuburan. Kuburane isi adoh Kang. Ya lumayan. Wirya ngrikatake jangkae. Akhire wong loro kuwi mlebu kuburan. Suasanane krasa tintrim, wingit. Aku kok ngambu bakaran telo ya Kang? Kuwi tegese gendruwone isih nang kene. Ayo, lem laku rada cepet, gek ndang sowan. Wong loro kuwi mlaku kanthi ngati-ati. Aja nganti ngidak kijing. Ana waler. Yen ana wong wani ngidak kijing bakal cilaka. Tekan ngisor wit ringin kang gedhe. Wirya lungguh siniwaka. Darsi lungguh ing mburine Wirya. Darsi mbukak buntelan kang isine menyan, kembang lan ubur-rampe kanggo nyenyuwun. Kabeh ditata kanthi permati. Menyan banjur diobong. Wirya katon ngucap mantra. Banjur tangane buka ungkusan kang isine manuk gagak kang wis mati. Bathang gagak kang wulune ireng iku nuli diobong. Ambune daging kang kobong ngambar-ambar. Dumadaan ana angin sumiyut. Sangsaya suwe sangsaya gedhe. Darsi keweden. Gita-gita ngruket Wirya. Ora perlu wedi, iki gendruwone wis rawuh. Wirya omong lirih. Darsi ngrasakake kaya ana tangan kemlawe lan kanthi cepet nyaut gagak bakar. Manuk kuwi langsung ilang. Banjur ana kembang semboja kang tiba ing sangarepe Wirya. Wirya gita-gita njupuk kembang kuwi. Banjur diwungkus nganggo mori. Penjaluke awake dhewe wis dikabulke. Wirya bungah. Tekan omah, Wirya mbuka kembang. Ing kono ana katulis angka 4175. Wes, tuku nomor kuwi Dar. Yen kowe bejo bakal putus. Wah, iya Kang. Aku mesti tuku. Duitku sing 100.000 tak tukokake kabeh. Wah, yen putus aku bakal sugih. Sorene Darsi lan Wirya tuku nomor 4175. Wirya tuku nomor kuwi 500.000. Jam 11. Bukaan nomor. Metune 4176. Wirya ngeblak. Kena serangan jantung lan nyawane ora ketulung. Dene Darsi gelo banget merga nomere blong. Nanging ora mung bab keblongan nomor. Darsi saben bengi bengok-bengok kaya wong edan. Dheweke rumangsa doyak-oyak gendruwo. Gendruwo lanang kuwi wuyung marang Darsi kang ayu lan semok.
Minggat, minggat, gendruwo edan. Rumangsamu aku gelem ngladeni kowe. Ayo minggat. Darsi bengok-bengok, tangane ngadhong-ngadhongake keris. Para tangga teparo padha marani, ngudi aweh pitulungan. Nanging muspra, wong-wong kang nyoba ngrebut awake Darsi saka regemane gendruwo kuwi kontal. Ora let suwe, awake Darsi mumbul, kaya diangkat dening tenaga kang gedhe. Darsi ilang. Anak-anake padha nangis jerit-jerit. Wong-wong padha nabuh kenthongan supaya gendruwone ngeculake Darsi. Nanging kabeh upaya kuwi muspra. Darsi ora bali meneh.